monggo. Jan krasa tenan ya rek ayo no. Sing sareng sing nggen iki to, pas niki mau to. Ya. Nggih, mboten napa-napa. Lah kula kajo kok niki kok. Nggih. Nggih, mboten napa-napa. Dalem nggih ngaturaken. Kaya bodo. Ya. Weh, jebul. Tibane mboten sami. Sembah nuwun Mas Win. Kiko ditunggoni sampai esuk. Iya. Pripun Mbak Yutumirah mau nyun pangapunten. Pancen mboten sami kagungane Pak Win kalih kagunganipun Pak Kamto, kagungane Pak Yono niku mboten sami. Kula wajib sacar kagungane ngoten mboten wantun. Tegese niku astane. Lah ngoten to, Nggih. Kok dikira napa lho kok. Neng anu lho. Astane niku lho mripun. Nek Bobin. Nggih. Enten sing sami. Napane niku? Brengose. Ah, ya ora nemen dik ya. Wong Pak Yono ra ndek brengos belas. Tukul e ora. Kok jemene mintip-mintip belas. Halus. Anggih bat. Wi loro sing pira. Ya, saiki guyon-guyon karo Mas. Alah nggih. Yontit karo Mas Tomblo. Wong sapa guyon kuwi mesti sehat. Alhamdulillah. Nggih, mesti sehat niku. Nggih. Nggih mugi-mugi nggih Bubin. Pripun? Sedaya mengke wonten taun 2016 menika kinembong karahayon tansah sehat. Amin.
Amin donga bareng. Nah, padha mat sinamatan daya dunayan. Padha rukun. Amin. Niku bater dhewe rukun. Nek rukun gawe santosa yen cerah gawe bubrah. Kuklung kita nek cerah gawe bocah. Lho, nek gawe bocah niku mboten cerah, Lho, pripun? tapi lambah-lambah. Weh. Kingkes nganggo dagelan lho. Pun, Bu Bintari. Nun. Napa ulino gawe bocah to? Kok pengalaman men Kok karepmu dhewe. Cerah niku mau lho. Wah, cerah niku to. Nggih. Cerah ya ora dadi malah kaya. Ayo. Pokoke sami ndonga dalu niki ditenggani Pak Winarto ngantos bar subuh. Inggih, alhamdulillah. Lah mula niku mangke nek Pak Win kondur pokoke kabeh miyaga ya anu mantuk sedaya. Aku Wah, sing bayari kok aku. Kula Stop. Bu Bintari. Dalan Kula niku mirsani para ibu-ibu waranggono ningali. Ora apa-apa wong tanah yo sik bocah kok. Kula kan sik bocah. Sik bocahke clewa-clewa ora apa-apa. Mboten masalah. Bocah apa to, Bu? Saedan. Ketoke cah langgenah. Kok iya. Ningali. Guyon. Sing ngasta kendang niku Pak Win, aurane ibu-ibu waranggono beda. Wah. Bedone Mas Yontin. Dek mangke meseme ombo-ombo. Ayo. Maune niku bodho meneng wae lho basa sing ngasta kendang Pak Win kok bodho sumringah. Alah mboten. Nik mau pun ajeng kondur. Wah kok mboten ngesakne kali Pak Yono to. Kula niku terus akhiripun bahasane apa ya? Akhiripun Pepuntonipun. nggih. Pepuntone. Kaya eram. Pepuntonnya terus pinarak kayak lah piye to? Nya. Terus duduk ngono wis menak. Akhir-akhirnya. Akhir-akhir. Kok iya. Matur suwun Pak Win. Nggih. Daraken Samudaya makempal manunggal. Nggih, Mas Tomblok. Nggih. Niki ketawis tinggal kalau wong nggih enten sing urun udu nek kene kok diweni ganongan ki. Maksud iki mau mestine enek sing nggawa. Ana sing gawa kok. Niki adik Arif napa adik sinten? Oh, Victor. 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 Tak kira Astor jenengmu. Astor iki kaya panganane Astor anakku kaya cah roti. cilik ya. Ayo traktor kene. Victor. Victor. Wow, Victor. Jenenge Sorry, Victor. Bro. Alah dudu kolor. Malah saya neman. Kok ya Nek molor urung iso wi Mas. Mbak Victor iki murah. Mbak Bintari ki nek gremis-gremis ngene iki no sing diomongke sanget-anget ta. Aku mare kudu mulih ngene iki. Wong mulai iki pot tidak aku harus ning omahmu ya. Kok roh ngene iki diumbar golek pangan dhewe. Nah, monggo De Victor nyaket kali Mas Nah, Tomblok, Mas mriki. Yontin. Ini. Mriki Mas. Aku seneng aku dadi Iki mau ket sore ya lenggah nang ngarepe ibu-ibu pesinden kok. kabeh mau nganggo wektu Kang Mas ya. Nggih. Sabar. Tenan. Kowe iki ngadeg Ngadeg kok. kok, ngadeg kok. Ngadeg. Aku kok karo brangkang. Biasa Aku sing ngadeg. tegak ngene. Wah, iya. Reng. Kok tanah yo sakmene to. Kowe iki Oh, rumangsamu. Lho sakmene. Tanah yo kabeh mau Cinondro. Bisa omong. Wilujeng dalu Adik, napa Mas? Wilujeng dalu. Nah, Wah. Mas Victor leres. Nggih, Asli Magetan. asli. Pidalemipun Magetan Putih. Sukamara Kentangan. Oh, Sukamara. Ya aku nek Bali bareng aku wae. Nah. Wong layak kaya jeruk. Bandar jeruk tiba. Kaya. Lho, Alhamdulillah. kok ya eram ngene iki lho. Victory termasuk nggawa rezeki. Nggih. Mulane karo dulur ki ya kudu sing eling. Aja nyawang sinden ayu ae. Dadi kaya dulurku lanang ini tetep diweni nggon. Ya. Pripun niki Iki mengke karepe arep ganong. Kang Mas Victor badhe ganong. Tor, unyeng-unyengmu kok 6 to we? Unyong-unyong kok 6 ki piye to? Iki unyeng-unyeng mbok dumuk iki. Walah, tipak. Kowe iki Korek. kok karep Masa to? Lah wong kuwi rumangsamu ki tanah ya pusere menungso ki manggone kono kuwi. Heeh. Lah kowe unyeng-unyengmu malah ning ngarep. Iki ora unyeng-unyeng. Lah apa? Grumbul. Grubul bisamu. Nggih Mas Yondit monggo niku Nggih. badhe ganongan apa joget. Niku waos anjange nyuwun caping gunung jenggleng ya Le ya.
Kowe milih sinden senengamu sapa? Wis. Wah. Dadi merdekakno atimu. Dadi tahun 2016 awake dibebaskan untuk memilih. Jangan tertekan oleh sesuatu yang pamornya gemerlap. Wah. Wis tak bebasno. Gandongan kok milih iki. Sik to. Awake iki terus sirahe lho melu sapa? Nek awake iki arep piye mau? Awake arep ganong. Lah terus sirahe iki melu sapa? Gaya. Apa ra ketut? Halo. Maksudnya niku awak, sirah, dengkul, sikil. Awake kabeh. Berarti awak aku mbasa karo Bu Bintari malah suwengoh ngono Wis awakku. kowe ngalau. Maksudnya awak utuh ngono lho, Bu. Lah wong malah kuwi diwenehi bahan lho lewe iki piye? Ngalau. Awake dhewe lho kadang ngono. Lah awake dhewe iki terus sirahe lho mendase melok sapa? Sikile lho melu sapa? Lah Ya jane ger jane. iki jane Mas Yontit. ndase malah double. Niki sareng-sareng kalian wonten pamundhut. Nggih. Saking kru BBS TV Madiun. Wah, luar biasa, terima kasih. Kagem para pamriksa penggemar seni budaya wayang kulit. Leres. Niki sak Madiun mirsani BBS. Nggih. SMS kula beyo. Nyuwun tembang Tresna Waranggana. Utawi gubuk asmara. Wah, iki. Ya. Iki lek tone enek ora iki kok. Seneng aku iki. Tresna marang Bintari. Kali mengucapkan selamat tahun baru 2016 untuk pemirsa BBS TV Madiun. Wah. Sukses untuk Sukses BBS. Untuk BBS. Bendina aku mirsani BBS ki wis campur sari, wayangan, gambyongan komplit. Wah, kula niku jan paling seneng. TV BBS iki made in Magetan kuwi TV Kok made in Magetan to? Tegese Madiun, pinggonku. Lah urung tak tutukne kok Magetan ya Madiun ngono lho. Dagelan ki angel Waduh, kalah kok enek wae. Sesuk ki bar kok kene aku arep tuku TV anyar. Lah sing ndempen kok teng pundi? Tak gadekno. Lah. Ngono lho. Kaya nemen. Nggih, Dek Victor menika dipun aturaken. Gubuk asmara mawon. Gubuk asmara sing le. Gubuk asmara mawon. Aja nangis to, lah aja nangis. Wis engko njaluk mik Mbok Bintari wis to. Kok ora ndang gedhe. Rasa kono mik kene ae. Kok rumangsamu. Mengke garape langsung dandut ngaten nggih. Oke, makro. Kok Dek Victor ben joget. Ayo enggak. Sing bawa ya Yontit. Lho nek babakan gubuk niku tomblok. Gone gendaan niku tomblok. Wajan rumah Iki sakit. lek ngomong kok sing. Tari. Kowe po tumon berita ya MC Tomblok Asmara kok duwe gendaan ora enek critane. Ora tumon. Lho aku ki elek-elek dadi wong ora bagus. Elek ya mesti ora bagus. Tanah elek kok. Gak wi elek dadi wong emoh wi. Ya Allah, ampun ngoten yo. Ya Allah. Tegese dadi wong emoh ki moh ngapusi. Oh. Ora kok dadi wong emoh kok dadi demit po kok ya. Merdeka, Iki merdeka. dijak. Wis jan wis. Merdeka. Dijak anu kok. We tikwe dalan mandang. Sesuk tak jak tayu paneh. Dibunteti ae. Tak jak tayu paneh Lah kastane. iya to. Ya Allah. Lah. Sak pinten? Ya. Sing ninting iki ora gampang kene kono ngetono kono. Ki ora kaya PKK kok tulusi S eneng P eneng noga. Nyingkar nyingkur. Wajan rumah Man sakit. pama. Karo Kleru. rusuh-rusuh. Gelem nyuwara ya apik lho jebule. Witane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan Nek ngene ra padha to. lelampahan kang kawuri Wah jebule Dik Gitar ki ya penggemar akik lho. Wah,
Akeke gedhe. Iya nek tunggale ora le. Mentole kok padha tekku. Tresna tulus nadyan engku bekas mara. Aku pengen jogete Victor. Gareng mundur. Sing nyanyi sapa milih? Milih sapa Mas Victor? Tisna. Oh, Mbak Tisna. Wes, sajake tepung sajake. Mbak Tisna. Mbak Tisna. Nyak kadir eta aduh kumaha. Iya Mbak Tisna monggo. Kalih jumeneng mboten napa-napa. Bocah wedok kok cemolong. Aduh. Kok semolong piye ta? Lah piye? Piye wis didorodok ora piye? Andamu. Romang. Gak sida ta? Dasare adem-adem yuk ning gubuk. Nah, sing ngancani Tisna. Wajan. Mriki wong ayu, wong ayu. Jen dhuwur. Senajan urip ning pradesan mung lemek damen. Alah. Lah piye? Ning sliramu ketok kaya widodari ya wong ayu. Jan rumasaku. Waya Jawa ngene wong piyene Jawa. Tor. Jawa apa ora ngene iki? Oh, salaman dhisik. Kulino lemek damen iki muga-muga damen iki. Aja melok-melok. Kengko tekan ndi. Ora kok ya lemek damen apa kulino. Nek kleru damen iki terus eneng semute londo terus dadi apa coba. Lah kulino wong Tisna niki kali wong loro niki ngasak kok. Pokoke jek kelingane toreng. Ya, ditanjakne gubuk asmara. Asmara. Langsung ndangbrut. Heeh. Mangga dados. Ayo Tor. Oi, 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 oi. Gareng kalah jogete. Yo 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 yo. Aku kelingan. Ya, ya. Yo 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 yo. I love you sayang. Gubuk asmara biyen kae kanggo andum tresna tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara Tisna yo jogete karo niki sinten mau? Victor. Wis Reng. Ora kok kalah ngono. Maksudnya piye? Wong tuwa ki ngekek nggon. Ono. Nggon. Ilmu tuwek kok dienggo. Dadi kudu ngalah ya, Reng. Bocah sakmene-mene iki diajari nyanyi, nari, joget. Ora kok ngono tan ayo blithuki wong. Padunar leren eker. Ya. Yo. Catatan sajrone
Alsis dengan BBS Cafe. Yen liwat aku kelingan kupo kae yen aku leren neng cagak kebak tulisan fluji warna abang tondo isih legan tanpa kloso kupuk kae Panawati tekan besok ora bakal lali kupuk kae kebak cerita ngawengi nganti kaget rino ya yo jan kaya menak berale menak rasane nek menak ki piye Manggon ning endi nek rasane ki menak piye lho iki tau ngrasakne penak apa urung Sabut. piye rasane piye Enak. ora ngene lho, ora iso menjelaskan. Ngene nek aku lho ya nek ngrasakne enak anggere iso cendul iki menak. Iya ngono. Kok Enak tomblok. ngono, Tahu rasakne apa dong? Mbuh. Acak sik lugu. Oh, gung tau. Penake bute plek-cret penak. Wis. Saos. Saos kaya ono sing kecut kok ya. Kowe iki bahasamu cendul-cendul wingi ngono mangan cenil saking enake. Yo cendul-cendul ngono. Ayo. yo Catatan. Yo. Cas. Janji karo mergo leren ning kubuk asmara. Sampun bayar. Ya Allah, penake ya Allah. jan gayeng tenan Tis, kowe ngrasakne penak ora bengi iki? belas ora krasa iki. Ya Allah. Ya Allah, aku wis megah-megah kaya ngene. Aku ki wis mati rasa. Ya Allah. Tenan, tak amini loh. Ora. Tenan, 2016 semua yang diucapkan akan terlaksana. Tenan. Ora sida, Pak. Tenan ora? Ora, Kowe ora jujur sida. oh. Bengi iki penak apa ora? Ya aku biasanya jujur kacang ijo kok piye to? Penak apa ora? Jujur, oh. Penak apa ora? Aja kuwatir. Piye? Umunia pati rasa kok gampang. Pama mandi omong ngono tak tambani genten karo aku penak. Malah nemen. malah kesempatan Nggih, matur suwun Mbak Tisna. Kucekan. tobat Levita ya jek pengen joget nek. tesih joget melih Dek Vektor Nggih. Niki tasih wonten panjenengan gending. nggih sawetawis dereng wonten Joget sak kesele pokoke. Nggih. Kalau wau gungan niki Jih. anak kula lanang Victor niki pokoke aku ki nek caping gunung jenggleng wis. Iki garapane gareng iki. Hah? Kudu duwe musuh sing dijenggleng. nggih Nah, Rene. Victor milih sing ndi sing ati jenggleng. amile Iya mau. Siapa? Mbak Lia. Mbak Lia. yo Mbak Lia Ya Allah. Kowe engko ngatasi. Katasi. Loh. Pokoknya gak ngatu yo bawahi. Wis to bawah ritak gak Aja apa-apa. kuwatir. Dasar. Nek ora kuat gembol aku gawanen. Nggon aku gedhi pokoke. Ngono tak gawan. Ya apa? Sing mbok gawane apa? Donga. Nah, monggo Mbak Lia, niki Mbak gunanipun Lia. Sari Mas Victor. Caping gunung jenggleng. jan Iya. Lah kadek padha ngatek kabeh.
Biasa ngenteng-ngentengi. Kok rumangsamu ki apa? Timbang dia rasa ki abot mending ndang do ngenteng-ngentengi. Anggenge mboten napa-napa. Wis rada di. Aduh. Aja to. Erna ki yo geser-geser kuwi nyapa to? Biar ngenteng-ngentengi padha ae. Padune. Wonten dawuh Mas Petro. Nggih, menika anu Dek Victor ngersakne caping gunung. Anak lanang iki. Ya. Jan Niku gungane. jembengan. Jenggleng. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Jangan kau ulangi Iki kata-kata pada yang iso tadi. lho Li, ya. Itu kata-kata yang menantang sayang. Aku mau ngomong apa? Di bawah umur, di bawah Kowe umur. ngomong jembek. Loh, salah Mas. Terus Oh, sing salah gareng. Jenggleng. Sing salah gareng iki. Kowe aja Oh, aja salah. fitnah, pecahayu kaya ngene karo jembeng ora mungkin. Ora mungkin. Ora mungkin. Aku ngomong jembeng. Gareng iki gareng. ora Gareng pengkhianati. ora Bubintari ora Lia padha ae. Kowe meneng ora iki? Iya. Isuk-isuk dijenggleng. Eh, Wis siap jangan. tenan? Engko balik meneh. Kok mbak? Oh balik-balik nang asale ngono Pak. Bocah ki Kuwi kan mbok balekno saiki. Aku melok. Jangan membelakangi kamera, Mas. ya. Oke, masih bersama BBS TV. Oh, BBS TV. Oke. Kayak pinter men. Biasa tau nyarne, Ya, nyarne monggo. gabah maksudnya. Saben bengi. Bagong ya melu jenggleng. Ya no. Nyawa. Iya. Jan, Victor iso Reng kowe meneng ora? Wis. Victor ki anduku Sik. ketoke iki bocahe cilik. Victor. Ini kan yo iso ngepas nih. Apa tali? Ewe nek arep jengleng Mbak Yumu ki semayan sik to. Aku tak Wong gane Urung. vitamin iki dhuwur kok jengleng kok dengkul. Tanah geduk Piye? dengkul kok rumah. apa aku dadak anu lungguh. Menyesuaikan. Ngono ya, Mas. Baleni engko tak kei dongaku. No terus no. Anu golekno ancik-ancik apa? Rumah Malah saku ancik-ancik. ki. Tanah yo sakmene kok uncik-ancik. Oh iya, aku kok ngisor ngeten nggih. Ya. Oh iya, ngene ayo Tor. Ya. Kowe ngono kok ngisor benten aku sing jengleng lho ya. Iya saka ngguri wae ya. Engko mangkreng aku. Kok ngamplok. Kon mimik ya. Yen memajang Iya. hameng karo Pelemasan sik. Wih, pelemasan sik. jendela kuning. Pelemasan sik. Tor, awas tor. Awas. Jendela kuning. Sana. Wah, iya. Wah, urung wayahe. Victor, ya Allah. Iki sanggul ya, Le. Ora lho, urung wayahe kok. Nek dengkul basa kena cengel. Sanggul. Apa ya Victor ketok nyemuk ngono ki gute ndang ditubruk nek bangke gelungan lho. Lah ya. Victor saiki grayana to Le. Sing nyemuk kuwi ki jenenge Dudu pentole gelungan. modele ora ngene iki. Ngopeh nyemuke mbok tubruk ae. Kowe ora sabun gip. Nah, gua adus sesuk. Niki mau urung bar lho. Urung. Lah sing ngomong bar sapa? Urung wayahe terus mbok tubruk dadi yo. Alon-alon to, Tor, alon-alon. Jenar dipasne sik. Kuning. Os. Reng. Buat men. Iki oh, Sik. Oh, mbok junjung to. kok mbok ganjeli barang ki nyapa to? Timbangane ra pas tak pasne. Kowe iki Pada iso kok kliwat. Iki cah cilik lho. kowe iki kok yo. Ayo dipahne. Kembang wae weton
Ya. Reng. Sik. Aku gak penak, Tor. Kowe iki jare jek bocah kok modelmu kok wis aneh-aneh to, Tor. Heh? Sing mbok kos koiringan wingi mbak apakno. Kok diklik? Ku maksudnya ben opo? Aku kok curiga. Kowe nek bengi mesti ra tau turu kowe. Lah iya to. Inceng pakmu. Ya, ayo. Lah kok iso klik bareng rumangsamu kok ya. Maksudnya nginceng nika lho ora pas bengi, pas esuk olahraga. Bengi. Lari pagi. Alah bengi. Ora enek. Bengi wis tak bengi. Bengi. Urung subuh kok esuk. Urung subuh iki. Man berwayangan kae lho. Minyak aku. Diomong. Awruh berarti. Pacita. Yo. As. Hati-hati. Alhamdulillah. Kita teman. So. Ini iki aku gak bagian. Sesuk mbok menawa 3 wulan dadi anak liya ning Das telu. Das ning troneh. Rumangsamu apa dadi? Gak dadi to. Lah wong ki mau enek anu kuncine lho. Apane? Kok kunci bareng? Ya. Tekan ndi mau? Panas. Ya. Bagai. Nek wis ngale gempem aku. Wis entek. Entek. Oke, panjak barang ya, Kir. Mau saithik ora dibagi lho. Ayo siap-siap. Aku tak nang ngisor ya, Le. Ya. Panas udan. Ayo dinggo Yo topenge. ganonge dinggo. Nek sing kuwi topengnya copot. Ki topeng, kuwi topengmu. Nyok. Piye? Asli. Masa asli? Asli. Oh, Topeng. Tak kira topengan iki. Aku entek ning sermumu. panas udan panas lengaling. Lengaling tak iya. Capek. Yo. Ya. Gunung. Awas sing hati-hati, Le. Yo, ya. Yo. Ya, ya. Ya, ae. Ya, ae. Ya. Yo. Ya. Yo. Lo, kowe. Ngaleng. Raimu reng. Ale. Awas. Yo. Woi. Sing hati-hati lho. Nyapa? Kata ndorot. Nyapa tor? Asli. Otoke ucul otoke. Lokrok. Kon benakne. Alah ora apa-apa paling ya sak tegesan ngono. Kowe iki kok iso nyenyak. Anu benike
maksudnya piye? Oh, bener gak trimo buka gandungan. Gak trimo. Kowe urung jempalek lho kowe. Lu baleni Urung neh. atraksi ngene-ngene ya. Wah. As. Ayo Pak Dalang nyapne 50.000. 50.000 Pak Dalang. Ya, ae. Ya, ae. Ya, ae. Ya, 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 lo. As. Ngaleng. Tepuk tangan. Woi, ya. Lo. Lo. Pas. Ya. Lo. Woi. Le. Lah kok murep. Hop, sik. Mas Bayu. Sik. Ngopo. Nyapot. Nyapo sik. Kesane kena. Motor nyapo. Kena apa sih? Muni. Sik, slitenge buka Sik. sik to. Sik. Takonono nyapa kuwi. Nyapa le. Kok mbok gendong. Delon. Meletos ora? Takoni bocahe alon-alon. Piye? Oh alah iki yo. Enak Arep golek apa? saweran 50 kok meletos. Enak apa cah bagus? Ketonganku natape piye? Sing natap apamu? Cah sakmono ki jujur kok pancen. Sing natap apamu? Wis aja kuwatir kene tak tancup plase. Iki kaya ngono to. Tangane infeksi kok. Kowe iki kaya ngono joget iki sing ati-ati. Lho kok nganti meletos iki kaya. Nah, iki wis apa neh? Nek apa wis? 50.000 kok masa sak utilan. Nah. Ayo. Piye ya dinggo? Ora sanggup ganong, kabotan ganong. Ayo. Langsung Ayo, tambah Betna. ganong. Yo. Male Pak Mas Bayu. Pas Oh iya. Ya, lo. Awas. Woi. Yo. Ya. Woi. Reng. Iki. Kowe kesempatan ya kowe. Kowe kok macam-macam. Piye ta piye? Aku ki menghindar. Nah ya kuwi lho Mas. Kono menubruk dengan rol depan, aku rol atas kemudian ke depan. Kok menubruk? Kok mambu wangi-wangi tak goleki apa? Kowe to mau? Kok karemu dhewe? Maksane bangsane Mosok demit. ora percaya, mosok iki gone. Kok ya bola-balik kok mbok golek iki bagianmu ki nek kowe. Bagianmu. Le. Wah aja kaya ngono dalange pengen lho. Seto. Batene wah sing bayari aku ngadep debok. Le cah bagus. Iki mau welingane Mas Kamto. Wong seni kuwi ana semboyane rame ing gawe, sepi ing pamrih. Mula kowe kan wis rampung lemu mergain Kang Leren. Reng. Kowe ro sepatune tentara lho, Reng. Sik Mas. Aku kira enak titipan lho. Apa to? Ning nggonanku kuwi enek dagelan ngentet dhuwit. Teko omah tabrak motor. Kejet-kejet ngono lho Mas. Semaput. Mosok to. Iya, demben nang. Mosok ngene tenan. Saiki wis langsung budal. Wis gak sida Mbok balekke ora. Iki mau songo Mas Kamto 20.000. Dadi wis Ning nggonanku yo ono Mas. Ngentet Mas. Ngentet. Jare iki 50.000 Diwen selawe. Lah kuwi tekan omah anyang-anyang ra iso mari Lah iya. Mas. mosok to ya? Ngantek puter ka lho. Tenan. Wis jujur kuwi aku. 50.000 wis nyah. Wis kono iki bayarku dhewe aja njaluk tak sampluk kowe engko. Kertas. Iki Kertas piye kok ya. Wis ya, Victor. Matur suwun Mas Victor. Iya, ning Terima kene kasih. bae. Tutukne gendenge kok ya. tutukne no. Ya. Nadyan wadon sarta lanang. Jan ketok mat. Hinomane banyu bening. Monggo dipun aturaken. Dek jaman
Sengkel bisa nyawa. Dadi raja dene ora ilang. Ora ilang. Padha Yeay. Jan hebat. Lah ya ngene. Matur nuwun. Sembah nuwun Mbak Lia. Sawangku cara ajeng rampung kok Reng. mbuh iman. Lah nggih. Iki cara musuh kowe. Halah, jebret kabeh. Tenan mung sinden model ngene iki. Apa net to, Tor? Oh, gak pamit karo aku. Weh, wis oleh. Ya kudu eling-eling le. 50.000 to kok kene dicelengi. Aku sebesarmu rezekine sekolah. nggo sunat ya. Kang Petro, Dalem. sinden sitok paling semangat sak Indonesia ya sitok kowe. Oh, ngaten. Tak sawang kawit sore iki napa nggone gak oleh. Oh. Ondo nggo lungguh bar ngono bantale lho ceplok kalen. Nyanyi yo bengok dhewe semangat dhewe. Nggih. Aku yo gumun. Ah cocok karo daleme Mbak Lia iki kan gandeng karo aku. Lho, daleme endi? Alah Tanjung etanku ngono ngarepe kalen jero mula ya kulinane cemplung kalen. Wah, alah tangga dhewe. Tangga. Aku tak nusurono sesuk. Mas Yontit, Ya, Mas dalem. Tomblo. Dalem. Sawetara iki ya wis rada lingsir. Nggih. Ya saiki nutukne lakon. Wah, derek. Ya reng, kok ngadep dara. Ngadep nek kono mungkur kene.